bocahe bikin ulah lagi ya. Nganggo koyo ngene, guys. Hanger klambi. Panggah tak gulung, guys, Panggah los ngene iki. Pro iki 3.000. 3.000, guys. Karo es. Oh. Aku ya. Ora ding. Padahal iki kok ngene. Kasih to es. Nah, sik. Kasih to piye? Es ta kok. 3.000 gas. Wenger. Raiso kuwi. Ora iso piye. Pangeran gulung kok. Lah nek hengere model ngene iki piye terusan? Aneng tambel lek. Iki apa lek? Iya. Tani. Iki apa tani? Mayones. Lah kok nganggo kuwi? Wah, ben wong bikin. Meneng lewet. Oh. Bikin konten ae Gue henger ngene.